Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali dengan Mbak Eka di channel YouTube Keluarga Mas Gobleng. Selamat siang pemirsa. Oke, aku ngecuk sego, guys. Ini ya. Enggak mergawe tripod kena jam mergawe ini sepetan. Aku ngecuk sego, guys. Anakku sarapan jadi aku agak santai pemirsa. Duduk. Diwalik sih. Aku sebenarnya santai, masak no gampang, guys. Aku lagi belenger tuku jangan. Aku bosenan pemirsa wong iku asamu. Nyapu sik sedelok-sedelok, guys. Beneran blangkrah. Duwe toddler ya. Ora iso. Resik omah iki. Di bocil saucil. Dikembalikan, Dek, panjangnya dikembalikan. Kembalikan. Ayo dikembalikan. Dah. Buat dina iki kok mendung pemirsa, ada apa wis kemarau ya guys ya. Ini loh di sini loh, tapi belum tentu ya pemirsa di Kapuan itu apa namanya. Belum tentu di Kapuan ini mendung, desa lain juga sama mendung loh yo. Kadang aku ngoten hari ini yo. Belum tentu di tempat lain juga sama mendungnya ngono. Alah kok ngono. Lah kadang Kapuan udan mangkot ora padahal masih satu kelurahan. Apa nih? Biasanya pernah juga so, kene udan deres merah ora udan biasa sama. Aku takut tanda diri. Aku gak kene gak udan nih mbak. Apa meneh? Bisa nganu, adoh. Bisa liya. Sandal mana? Nah, ibu sekalian ada jalan rumah sekalian monten guys. Belum masuk sekolah aku masak gampang nyambel. Tolong gintir ae. Loh, HP-nya kok ngencas sih, Mang? Iki wayahe dibuka pemirsa diresiki kamera depan nih. Soalnya nganu. Dulu wis yo. Iku ambil sulak nih. Tulis sulak. Itu sulak. Lah, ini ya. Ini pinjem Ibu pinjem. Ini loh, Kak. Sini. Jadinya ada di rumah di merganya hotel jadi kerjaannya nganu terus.
dulu jendelanya. Buka sih. Aku jenis males pemisah. Penggal simpan tak males ya penggosok baju. Kadang nembian Mas Alex seragame akeh. Saiki aku ya alhamdulillah iso dibantu ibuku, guys. Loh. Biasa gosok sambil gosok, guys. Iki kae dari sekolah nih Mas Alex. Aku ning gosok simple, guys. Tak tataki sarung ngono. Ket biyen mula. Ora terlalu formalan kudu ditataki ngene ngono ah. Kok kaya ape gosok bajune presiden ya kok formal men. Biasanya kan ya gak kabeh sih. Kebanyakan kan netizen kan senengane iki hal ndelok melihat orang yang ngonten tuh harus perfeksionis kan ngono. Ngene kudu ngene ya. Apa ibaratnya ngopeni wong tua loro kudu 100% padha lah ngatur-ngatur iki donatur apa piye ngatur. Sing penting iki berbagi tugas nek wong tua loro, guys. Ora ketok bapak mbak kan gak kelihatan kemana lho, tek ngatur-ngatur wong apa kope ora ngatur. Wah, untung lekku iki cara mono anake nek ngonten kabeh anak 5 siji ra ketok siji ketok mbok hujat lembut. Aku hujat lembut ya tak walik-walik pindho sekalian. Urip pisan nek diatur. Bojoku ora tau ngatur aku. Wis gerang tuwek atur-aturan. Sing penting ngerti wajibane. Ngatur koyo nyumbang apa do ngatur. Perkara ngene ngatur. Nonton ya nonton, suka ya suka, tapi ora terlalu aja fanatik ngono dadi. Ya ora kabeh pemisah, guys, ya ono sebagian sing rese-rese. Fan suka seneng tapi aja terus ngatur-ngatur wong kuwi. Ujune fanatik. Apa-apa sing berlebihan iku gak baik, guys. Jute aku ki ora tau lali karo wong tuwa. Wong tuaku maratuwaku gak pernah lali. Lho tentu sing komen kadang kula eling wong tuwane nek komen wah kok kayak juri kontes dangdut ae. Aku ora seneng wong model ngono guys. Ngatur-ngatur wong ora apa-apane ngatur. Presiden ono mending sing ngatur rakyate. Nonton kaken cangkem. Kecuali aku ora eling blas karo wong tuwa pantes. Ayo ibu tak ngonten. Geger. Ora padha geger. Kok kaya ape nyensus ae geger. Rasane kowe gak tau guys lali wong tuwa ya. Ibu atur kowe sapa ngatur kowe? Kenapa bareng-bareng baik ayo gue peringatan ngono lho. Suka-suka senang-senang doakan tapi aja fanatik nemen nek ngatur wong iki. Diatur ra gelem ngatur wong. Aku nek fanatik eling wong-wong jaman biyen nek ngomong berlebihan dalam apa ayo fanatik. Kok sangat menit ya guys cepet ya. Aku sama sebagian seragam baju wis tak gosok sebagian guys. Sebagian urung. Gosok dulu bajunya. Kita ya wis gak akeh bisa. Iki mah ndak gawe omah kok tiba mendung ngono lho guys.
gosok dulu. Wis. Gosok iki misal kadang kan nek dino Rebo ngono kuwi nganggo apa? Ini sing tak gosok. Iki anakku nek kambing jarang kan rata-rata kambingku ku sing kain sing gak perlu digosok wis rapi ngono ku lho pemirsa. Kita gosok ya guys ya. Oh. Gosok guys aku. Dan ayo aku alhamdulillah ya diwang ibuku cara mono gak ya kedadaran guys cara mono. Soalnya biyen stres ini ya masalah ya kerasa nang kono kene ya ora apa-apa berarti ya misalnya masakan kene ya tak bagi tugas ini gosok gantian. Kadang nek ibu golek duit cari rezeki ya kadang dino saurunge gosokno. Ben sampean nek masalah gede dadi eleng bae guys. Kita gosok dulu guys sambil cerita-cerita. Jangan bosan ya guys ya. Bosan. Terus kegiatan sehari-hari ini kita pemirsa. Lah apa? Yes, kita sama gosok dulu. Ini guys. Yes, yang ibu-ibu sudah pada gosok bajunya anaknya apa belum? Ya, aku jarang nih. Mas Santo inginannya tak gosoki pemirsa. Ontara jenenge apa? Sopir itu kan baju khusus untuk kerja sendiri, untuk pergi kemana-mana sendiri nih dadi satu rusak soalnya kalau baju sudah kerendam air, oli, solar, kuwi dadine iki elek guys. Pemirsa, soalnya mohon maaf ya ora ketok guys ya. Soalnya baju iki nek apa jenenge? Nek marani kok baju apa? Iya baju kena oli, kena solar kuwi kan ora wis rusak kaine pemirsa. Jadi kuwi mulane kadang Mas Santo nang klambi suwek-suwek klambine mergawe. Kuwi walah ya tak tukokno terus nek celana, kadang celana apik no tak tukokno. Kuwi diketok ngono kuwi. Bukan aku ki gak pernah ngopeni bojoku, guys. Mulane kadang aku tak simpen dia nggak tahu. Jadi nek metu-metu ki duwe celana, ya ono sing kok bojone gak ditukokno ngene, gak ditukokno ngene biyen, kok sing jaman biyen awal-awal ngonten. Lho, lah aku ki wong goblok ya ora pernah ngopeni bojoku. Ya tak openi ngomong iki kadang kala ki ndablek kok bandel suamiku iku. Kon potong randang potong, lah mosok moro tak potong ngono aku ora iso motong. Mas Santo ki wong iki kadang diablek ya. Nek dikongkon ki randang budal, nek di sarana ngene ngono angel. Ini kan diarani aku gak ngopeni, padahal ngopeni. Gosok lo guys lo. Oh, ya. Aku sepenting menetataane ora perlu formal-formalan kudu keitataan ngene ngono. Penting iso rapi, iso digosok. Nek olahraga ini wis pemirsa. Kenapa gak bareng winginane iki aku apa jenenge gosok kemeja hemku terus hemnya sih nggak bisa rapi kalau nggak digosok. Jadi pada saat itu olahraga nih masih basah, masih tak cuci, jadi gak bareng. Kan kalau hari kan pakai seragam ini jojo Senin Selasa, terus Rabu pakai baju muslim koko atau hem bisa, terus Kamis pakai olahraga. Yuk kadang kalau ada acara tertentu yuk dipakai lagi kayak kemarin. Nek ada acara tertentu kadang olahraga dipakai untuk hari tertentu, gak mesti guys. Kita sekolah iki ora digosok iki sakno. Gak rapi, soalnya baju seragam itu didesain untuk rapi. Terus kegiatanku yang ini ya guys ya.
Ya nek pas metu nek pas nomah metu ayu gak ya piye kok omahe guys. Wong aku dhewean. Anakku yo sik cilik kon nyandak gawe nomah yo urung dungu. Aku lah sok ben ngono guys, anakku cowok kabeh harus bisa nyandak gawean. Lah anakku lanang kabeh ku nek dia gak tak dono gawean, nek anak wedok mesti wis tetep paham, wis pinter nek anak wedok iki mesti tetep wis ngerti gawe nomah. Nek anak laki-laki kan nek gak kita suatu saat nanti nek anak kita laki-laki menikah, dia tidak memberatkan istrinya karena sok men kan rumah tangga kan hidup dengan istrinya sampai tua. Wong tua gak mungkin baturi terus, cuma ngawasi dan melihat nek kirane salah ditegur. Dadi wong tua ora gampang gitu. Ora koyo gampang aku guneman ngomong ini gak gampang. Yo koyo komen niku yo gampang, lakune urung tentu. Ngonten dadi gaweane iki nganu pemirsa. Jadi gaweane apa? Sekalian. Biasanya wong tanggoku ini isune iki do jalan-jalan pemirsa. Ya iki ora isu sih wis mulai awan. Kucingku meteng sing njaluk amel pemirsa supaya berejel. Teh. Oh ya wes, aja neratan ya, Dik ya. Ayo. Yo. Ini sayang. Kaos ini mentung sebagian wes celana-celana untung ae yo Davin cowok, Mas Alek cowok. Jadi bajune sing isi apik-apik diwene bojo Wiman, guys. Mene Mas Alek ki yo ono ya tapi tetep tak tukokno baju anyar. Cuma kan ngene lho, nek sak klambi apik kan yo ben dienggo adike. Aku gak masalah, guys. Daripada dienggo apik gak apik. Nek isih apik lho yo, nek isih layak. Kadang mak kayu nek isih sehat nduk iki sak anak isih apik nduk Wiman. Aku seneng, guys. Ya tetep tak tukokno jenenge tanggung jawab wong tua iki nyandangi anak. Cuma nek ana sing apik. Lha apa anane ya ono sing komen kas nek njaluk lungsuran. Ora masalah njaluk lungsuran ora njaluk kowe. Aku biyen kuwi aku komen ngono. Lah wong sing ngekeki seneng kok. Makne seneng, tante dene seneng lho kok sing ribut kowe. Nunggu sini wong iri guys. Ane bahas netizen ya gak nggo pelajaran guys nggawa dhewe. Kadang kita berbuat baik sih ono sing gak seneng. Wis kena tak barno guys. Sudah selesai gosok. Wis terima kasih nonton kontenku ya mang. Tiba-tiba kok mendung ya guys ya. Yos nek hujan guys ya. Apa sakno kuwi sing nang Kalimantan kebakaran hutan guys ya. Wis pokoke donga dinonga karena doa baik kembali baik bakal aja lali lek kom sampai log Mas Gaplem nek aku nembakan 10 sing akeh. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki kegiatane apa temane kerjaan rumah ya guys. Mbok takok ae engko.